kang jroning kewuh mandi godhong munclang pedangipun kang kata mantra teman teking lalis mangker surat gumuru suraing prawadya wah panas suwe lho ngene datang budal yo kene oh penak-penak ning ndopo turu angler ngrungokke lilir-lilir karo mudang anak Wilmat kok dadak dioprak-oprak karo prajurit liyane. Ha. Dadak omahku teko kene, yo Di yo. Di Momidan. Kowe iki ngomong karo apa? Ah, yo ngomong dhewe kok. Nek kowe gak ngomong yo ngomong. Iki lagi curhat jenenge wong curhat yo. Didengar dan diresapi orang langsung ditimbai omongan wes curhat itu rampung sih lagi dimai omongan sih namus orang kok moro-moro jalan kongi yang curhat itu curhat gue recep sopo yang tadi jenang mulang apa bener kowe salah sawijining prajurit saka Kencapura kok kaya kata Raden Rajamala sing memberi diri yo pancen bener takon karo aku iki menggung Kartiyana saka negara Kencapura. Dhewe arep yen bakal mutake jago saka negara Kencapura. Bali takon sapa lan diarani iki patih mirip itu kan dadi kekasihku. Aku patih jero negara Wirata. Yo bakal patih ae temen terus. Ayo moro kaki, duwe karep apa kok Wadyabala Kencapura apik-apik alur-alur nggo gaman jangkep. Tumekeng ana ngarep ing Korea alun-alun kene. Sendino, ora suwira. Bakal tak gawe liwat aku lawan kabeh prajurit bakal mlebu nang alun-alun negara Wirata. Bakal tak goleren sawetara. Mergane wah iki hawane panas banget. Kalau ben ngenteni jago sama negara Wirata kene, sajake golek wong angel gitu. Wah teko yang ini kok teko iki jagone lek golek ning ngendi. Wah kita gak entuk wong suwe men jagone wong kene. Ora bisa. Yen kowe koyo ngono kowe arep leren karo nanging kudu ana sak jabane alun-alun kene. Yen kowe meso nekat aja nang dosa. Aku wis apal marang watak-watake wong Kencapura kaya diapuran ngono. Manungsa ra kena dileman. Mung nurut niup wae ra entuk. Yen memang ora pinjong karo nyawu ora mesti.
lir kencang sama mereka lo sabar kadung kemoyak baik menika Raden Para menika ingkang misah ingkang sami Bantayuda iki lak Kakang Karasrama ngendikan yo iki aku saka sajroning sanggar pelagatan nenggane Kanjeng Rama Dewaji kang lagi ibadah ana ngersani Gusti. Musik rasane. Kok iki dadi Bantayuda angke awur-awur iki kene ngopo to jane? Jane adu jago iki lak isih rada mengko. Lha kok iki wis ana sing jotosan iki mangsane ngetes awake kok iki. Awake dites e. Heeh. Nggih, nyuwun pangapunten Kakang. Mboten kok kabeh kabeh. Kula nyuwun sewu Raden Tara sumawur kula. Yo piye? Ngaturi ning mobil. Kula prajurit saking Kencapura badhe lumampah mlebet wonten salebetipun alun-alun Nagari Wirata mboten kok parangaken. Awit kula menika sampun mangertos watak wakunipun tiyang Kencapura. Ingkang kula samari mangke menawi Wadyabala Kencapura saged damel riksak Nagari wonten salebetipun Benteng Nagari Wirata Raden. Oh, mangkono to teh. Nggih. Oh ya wis, yen kowe mangkono, ayo diawat-awati saka kaduan wae. Sinambi ngenteni tekane Kakang Seta lan jago sing lagi diupadi. Paling kula lan kira sapa?
yang tondo kami jelefangken perkara arta anu gawan wijak bukti patasing kamangkyas dewasane Sang Hyang Arta menawau kawusa gara-gara apa to isine gara-gara ana sing prangkados awring sapekegu ing akasa munya gumaluntung anggeteri dedet pangerawati katak bubur anggerane arpa goro buta kagiri-giri urip bumi prakandika Pakbolo ngambak-ambak gandares wara esus lir pinesus cindung rewut magenduran amutak maratu gelapmu bakal genine yo mati wis mawon Sang Hyang riris kartika tiping kisma jemaguk swarane kapak tandha denego pindha lebur gur jur cuman berat ngambara laya sirping lalak jalanane kang gara-gara gumaluk sangya tepat pengaran catur tangan ngilangi maning kang gara-gara ladang rusak jeruk
Asine kuwi sing hayang awan lontok iki. Wong ceritane iki kuwi niki lara-lara kok saged bayangan iki kuwi. Ceritane kuwi awan niku dolan kos kali kanca-kanca. Niku gara-gara kok delok ayo makan kelenengan meneh ning Bonmuan kangen selera mumpuk. Terus baru kuwi ala-alane omo ganti suasana piye? Suasana sing apa? Layangan. Aduh, mayang kowe yo. Lah aku nek aku tok. Lah piye? Karo kowe. Aku iki ra iso main karo kowe. Kok kowe gara-gara nganti murah. Aku tak sing ngarep pelane perang dadawe. Kan duwe jarane perane. Terus tak ganti. Lah kok ganti wae lah. Apa babat alas? Ning kowe enem yo sing babat nang alas. Aku tak sing mburi. Lah ning diajar ben ora main dodalan. Kanca-kanca kuwi perlu diubungi. Nah, iki jatahe mayang iki kudu diubungi. Menika adalah ngepasi ujupe sampai kotane wae. Ujupe niki wau enjing angin kawan. Ujupe ingkang kaping sepisan menika njajal gending ilir-ilir kalih bukan anak gitu, terus menika panuwunipun hanyang unsur ngrangu nggih Desi Raden nggih mugi-mugi langgeng tau lemah terus ingkang kaping kalih menika mulutan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ingkang kaping 3 menika ngepasi ulang tahun karawitan Kidung Laras ingkang kaping ingkang kaping gangsal 5 kuwi Pancasila. Kamu Pancasila wae. Jajan hayang tenan jam piro iki? Kowe guru janjeni orang ben mayang. Wong masalah niku wayangane nggih sae. Nggih lho Bapak Ibu. Menika dusun Bambu Desi menika iki gadah dalang ingkang sae nggih masalah niku. Wong riyen niku jeblosan karo Tomo ya. Jeblosan karo Tomo. Elo kadare. Wah iya. Jadi kita akan banget ini. Audisi ini seneng banget apa? Ya, ya sok diurutke. Dari kene sok ning Madiun. Madiun ki sing endi? Amarah. Madiun ki sing endi? Sing gawa siter. Duh. Iki sing gawa siter sing ngene sing gampang. Ada cerita tersembunyi tentang Peter. Boleh muni. Aida dadel. Kakek ngomongan ini ora guna kok. Iki mau ana sinden
telu. Empat, papat. Iki kambing ngetuk to. Iki kabeh iki apa-apa iso to. Iki dilukir-lukir ngono ya iso. Iki kabeh yo dalang. Menika. Karena cek Facebook jenenge Seno Putra Garang iki ya. Iku putrane Kapundhen kula Bapak Gepeng. Iki Gepeng saking Sumber Lawang. Wonge ya teko. Kowe iki sing kuwi dhewe tak kersakne kowe njaluk apa kan gareng. Aku iki kudu mat-matan siap, Rek. Aku nek ora mat-matan ngene yang sirah ki mumet manteng-teng ngono wae. Tapi darahmu tinggi kok. Lah yo piye meneh wong wis tuwa. Wong darah tinggi kok ayo sate Pak Pur yo. Ngono yo piye. Mburi kok ora anu piye. Nolong sibene. Ini yo kadang-kadang kok. Mau ibuke jenenge Tiara Alfa to. Alai geger to. Ya ya. Nano Harapas. Oh. Nano Mulan Ambang yo. Pinten yo. Pasake. Anu sing pojok dhewe. Ya. Apa kan kareng. Sama nggon ora mesti. Udahlah. Kedang, rasa sesuai. Belajar game masalah. Sinau yang main. Sinau apa? Wes ayo. Kowe mati geger ndak? Yo. Kamleng nggih.